Sanesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula piloro nek sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Begawan Durna, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah kalau aku plong. Kula badhe nyuwun prisa. Kowe arep nyuwun prisa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro dipulosara supaya gelem ngaku wonten ndi dununging wedi malila sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki Werkudara piye ora usah wedi yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar nek kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge wedi malela, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge wedi malela. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang ndi dununge wedi malela? Nek ora gelem ngaku menyang ndi dununge wedi malela, oh, kelakon ajar dening aku. Iya, mergane. Ya iki. Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Kyai Prabu Duryudana monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penembaning Sukalima Bapa Penemban Sarawuh Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Penemban Durning Sukalima Penemban Durna Bapa semban kula gondhong bleguduk swalu gembol sumarante habelah lha nuwun inggih Nger tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula tebih saking Rubeda namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pundi Cundaka Panglingga Murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Sukalima kula nak-nan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki Nger anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna oh anak Prabu Ndrawati kasinggihan nereng sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta Nger. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Anak Prabu Ndrawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa Werkudara. Ora liwat pangestuning wong tuwa Kampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggonmu ngabiyantu ngersane kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati.
Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina, mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan yo, Nger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, nek tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring. Yo, tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ora duwe anak, ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowanan ning Sukalima. Manusia macam apa kaya ngono. Nuwun pangapunten Bapa Penemban Durna pinjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil, bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Praptane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ning bak. Ya kuwi Datulaya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Setyaki wonten imbalan. Mboyojo banget-banget. Sengit ya sengit ning bagekno. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap goda. Pagoda. Sing tetek tangguh-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-penera jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mugi andhatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk.
Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampanipun inggih menika negari Ngastina ing Ketaman Pegebluk menika kala wau. Inggih bapa Mremban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Mremban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa Mremban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing boten sak mestinipun. Oh, larampan kados mekaten menika dadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng ing Bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiyat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyono-nyono lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wewisikipun Mremban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa maluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebul kuwale. Inggih Bapa Menemban. Gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng keng anglangan mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati. Nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Indrawati, lah kok Indrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Indrawati sowan dhateng negari Ngamarta.
mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidhal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Ndarawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, Nger, mugi keparenga inggalih. Paduka paring pepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, Nger. Angger Prabu Ndarawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Penemban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Bathara Ayadara jagat. Bapa Penemban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Penemban menika nyuwun priksa babagan Wedi Malela menika kala wau. Kabedhao dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun Wedi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu, Nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Nalendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sangya para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika sakmangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negahaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapa ing Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedi Malela tumuli amboyong Wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, Ger, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu ing Ndarawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung. Paduka paringa dawuh. Wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, Nger. Bapa Durna, Wedi Malela menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika ora gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Nuwun mapunten. Menawi kula ngertos temtu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penemban, kabedhao dada kula deta manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titih sing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara. Menapa dewa boten saged gara. Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangke rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Ndarawati menika mboten purun paring dawuh wonten pundhipun Wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nuduhake menyang endi dunung Wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun Wedi Malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kala wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur.
Tak kira nek arep ngopo lho. Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pangestuku tak patuna Setyaki. Kula pundi engko jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun prisa. Kowe arep nyuwun prisa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalahke karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem, mula aku nganggo cara halus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro, dipulasara supaya gelem ngaku wonten ndi dununging Wedi Malila. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki. Maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebito karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki tadi senopati ning Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebito sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndene niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok kumalungkung sombong umuk. Wong kok ngungalke dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malila, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malila. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kanjengipun. Apa dianggep Setyaki wedi cumeh kunono sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ngentes ndas iso pecah. Wah. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wase aku ora rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi kekarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandheg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang dununge Wedi Malila? Nek ora gelem ngaku nyang dununge Wedi Malila, oh, kelakon ajar dening aku. Iya, mergane. Werkudara. Werkudara. Apa? Arep tak kapake. Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndrawati wae piye? Kowe wani karo Kresna wae piye? Ya ngono wae, ayo wangsulan. Wangsulan? Wah, ora. Nek ora didoke. Setyaki didunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndrawati. Urusana dhewe. Wah.
Yo bener Durna kae iki gurumu. Ning ora banget-banget ngene wae karo guru to petungan. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawuhmu karo srawuh wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawuhe karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhani ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu ngunek-unekke glentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon boten dawuh-dawuh. Setyaki iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa Wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan boten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki Wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestaken. Ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Wah Prabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ra nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono ning kowe rasah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken dawuh. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekarepanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwatir.
mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih, kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi kantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu sembah kula. Gatotkaca Swatama lho nungkak krama karo parat ora gelem nggawa barisan Kurawa lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kangge jumbanan.
Antasena. Ya, Pakde Durmagati. Ndi cencake? Resni Wila. Bima Kuntil. Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duna jelek nyawang gelaning jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno matek dening aku. Yo, tibano. Oh, matek tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya tibano. Wah! Hot! Hot! Wah! Hot! Hot! Huringang! Aja mbok kasiji bareng para legane maju terus. Ada. Waduh. Nah. Ada. Menus ratatanan. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena ngapa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju ta, Man? Ketemu kali Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonyo lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena, aku. Oh, kowe kula. Candhak sila kula babetke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngoten niku kali Antarja dupak lahi kula dies. Kekeje Antarja kula. Kok kowe terus to kalan? Ha iya. Balung ngoten Antarja candhak sila kula babetke mburi sut. Kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca. Mboten, Man. Lho. Tampani Gatotkaca teplek. Jak munggah dhuwur banget. Muing. Kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya? Kali Gatotkaca duncalke cul kleang nibani cengele wong. Cengelku. Maca. Iya, alhamdulillah. Kowe ora rumangsaku kok seneng banget aku nibani cengele makne cilik. Pun kula adab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglalani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Gatotkaca matur nuwun ya. Pancen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Pancen kula mboten nrimake. Lha kok ku ngowani sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggep Durna niku wong loro saudon telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya.
Mung suwe Cetha Setyaki. Sesetyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Li. Li apa? Sesane niku lho, liyane. Setyaki diwangi karo Antarja. Wah. Antarja? Heeh. Antarja Melu. Edan. Liliane Antarja. Ha Antarja wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarja Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca. Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tok goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caidan. Nek wedoke aku wong tuwa geliak-geliak. Dan tenan. Maman. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para Sata Kurawa. Aneh. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu Ora milih mungsuh. Sapa sing ketok niku dadi mungsuh kula ajeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkeme. Wedhus anta. Salam perdamaian. Pak Ditraksi. Antasena pancen ukarane. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke Dudu Durmagati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah. Garukaca Garukaca rene. Piye? Gatotkaca rene. Yo. Karo wong tuwa orane ya. Yo. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Kang, nggih. Goleki Pak Ditraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca iki ora takon nguntir sirahku. Ning aku butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestokke dawuh Pak Di, arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Oh. Krungu Kang. Iya. Siwa. Bekti Kulawa. Tak tampa. Tak tampa. Bapak ngestune Pakde tampanana. Kula pun dinggo jimat paripit ning kasantosan. Gatotkaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Durmagati. Inggih. Tok uncalke. Inggih. Kok iso pas cengle Patih Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-bunane Patih Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng Wis aku umbolno sing dhuwur perna sinae Patih Sengkuni. ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. Lah ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Sesai
sirahe pantes ora geceke saka dhuwur. Sriko ngestaken dawuh. Aduh. Aduh, edan iki jan lakon apa iki? Aduh, Citraksi kowe perang kok nganti ke Sanjambaya aku melu barang ngrasake lara. Edan. Gatotkaca wong ra tatanan. Ngapunten, Mak. Mak jelek neng sirah kaya arep petil-petila ora sengaja. Gatotkaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatotkaca. Lah kok Gatotkaca niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo nom niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit ya duncal kecul. Kula wis kleyang-kleyang kebuanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. ya ora dadi ngopo. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mboten, Man. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Narya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun Paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Man. Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Man, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasule. Sencaki tak ajare. Estu napa? Tontonen. Hatiku kok enggak enak. Ketoke sepate Sengkuni maju ki mung arep gawe srana mbam-mbam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra tata-tata kleyang-kleyang sesekon dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ramudar aja dendang-dendang. Eyang Pati. Iya nggih. Aku tak takon karo sampeyan yen nggih. Inggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mengsah kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Pati. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngono kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Ger, Wonten dawuh Eyang. kula nyuwun tulung. Menuwun menapa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dinjloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males. Inggih, ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Inggih, ngestaken dawuh.
Sing jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki apa ya? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah keduren iki. Lha arep medhun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng Pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi ger kekinggilen di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Wedhus. Cit, non. Rene, sedih kok. Iya. Kowe kok ngerti to? Lho, kula niku wong limpat seprapat jagat wis tamat. Dadi kula ngerti paman Narya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalih Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mati. Mesti memeng arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendho sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwele medhun. Aku iki njaluk dunggahke sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis kleru-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sesampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Napa mboten kewirangan para Sata Kurawa? Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter, goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Glelenge ora jamak-jamak. Rambuté nganggo digarit barang anggepe. Nggo dalan tumol. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Wong iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lah kula jengkel karo sampean. Nggo karepe dhewe lah. Kakang Penemban Durna pripun? Lho kentos malu gempol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi mono. Ora ana sing iso dijagake para Sata Kurawa gedhabiah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngreda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir demate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cundamane. Mekuru karo kowe babar. Panalingan loro majaring ratri
linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda nuwun sewu Ger boten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula boten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawiranipun Begawan Durna ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki rupak wani jembar wani alus kula iki wantun kasar kula iki boten badhe ajrih kula aturi nyawang dhateng Bapa ing Sukalima kula sampun ngliga pusaka Kyai Cunda Manik menika dipun tamakaken Gunung Jugruk tamake segara iso asat nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Ndarawati nek boten ngaku wonten pundi wujudipun medhi malela kula mentala kalian panjenengan ora Bu Lelanana setyaki ku sik sabar malang-malang kaya ngapa digdaya kaya dikaya ngapa yen siadi kena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna Margalayu kula boten ajrih pecah percaya nanging emano marang kahananmu iki perkaraku wis tak tandingane aja kuwatir ora Bu mangke wis to kowe aja ngiyas karo aku kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati Bapa Penemban wonten dawuh menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten sagedipun ndhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu, Nata Ndarawati ya iso murka. Monggo kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kyai Kesawa, kula iso wujud buta ingkang dhuwure 7 gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka monggo kula ladosi panjenengan tentu tepang kalian Cakra Baskara pamunahing satru murka mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara menapa dipun cobi panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pecah ingkang ngendika sinten lho kula Nata Ndarawati ora iso mati lho sebabe batrene serep mboten perkawis menika namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma panguripane wong sak donya ingkang durung winanci dipun tamanana Cunda Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pecah wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat kula tak ndelok kaya ngapa wonge terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih kula nglenggana kok nggih. Panjenengan najan kula tamani Kyai Cunda Manik panjenengan boten saged seda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pecah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kalian kula. Lah, wong mungsuh kok diuripke niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati wong sing dijangka wong perang ki antaraning menang apa mati namung menika lah nek panjenengan pecah lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh duripke meneh mati duripke meneh nggih pancen menika mboten badhe rampung-rampung nek pecah nggih sampun pecah sare ngaten kemawon lajeng menawi pecah nenggo gesang wah menika mboten rampung-rampung menika mboten sae kedadosanipun inggih. Nah itu lho mekaten lajeng saenipun Bapa Penemban ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Wonten Bapa Penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng ambiyantunipun tiyang sanes mangke mindak boten prayogi menapa-menapa ing saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kalian kula dados menawi paduka Bapa Penemban Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged sinebut naminipun wedi malela tertentu wonten dunungipun tegesipun tertentu gumelar wonten ing jagat namung gumantung Bapa Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa boten menawi boten inggih salaminipun boten badhe pinanggih ning nek budidaya Gusti paring
pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Panembantuna. Oh iya, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Pancen Kresna ki tukang ngapusi. Jarene ora ngerti wedi Malila, pane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk wedi Malila. Oh, aku piye Werkudara? Supaya iso nyirep pagebluk sing numawan negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek kono.